Kon iki turu ngomahku nggawa handicam anggere aku mayang direkam, anggere aku mayang direkam. Kula akoni niku riyen jasa Kiseno Nugroho melu gedhekke kula. Niku termasuk guru kula. Lho, Dok. Jagane ku yoga iki do ngematke ora kowe. Guru kebaikan nggih guru kenakalan gitu. Andel ora. Sing nakal. Iya. Sigit ki nek sabetan ya apik, iringane ya apik. Banyak itu ya dramanya ya apa? Drama kehidupan. Nah, iya. Mas Joko Sunarno ya suarane trowokong. Nek Bambang ki keluyane mung siji. Napa? Rabi. Lah sing ngandani jenengan to jare arep dadi dalang laris ki ora barabio. Kowe penangkapanmu kleru. Lah pripun tangkapmu ya ora cekatan. Sing jeneng kowe nek arep dalang laris ki ngepek wong wedok ning aja diraben. Nek ra mbah mboten apik. Asli udu menungsa kok. Aku ting benyinyi dheke saya menah. Gudiken ki ra mari-mari. Oh, Allah. Gudiken ki nek nggon sikil wangun, banyak ki nggon ndas. Borok. Sampean bangane sampean teng kamar mandino kelingan mboten? Apa? Napa jenenge ledes nggon lakang nika? Kula ken ngeruk ngangge lading terus ken nyemprot kalpanak sampean kelingan mboten? Jebule ya elek ta mbiyen gitu. Nek saiki sembuh. Sing isih gelem manunggal, sing isih gelem bersatu dadi siji, nresnani wayang kulit, ora mung dalange aku, ning kabeh wayang kulit ditonton. Ya Mas Sigit, ya Mas Ning, ya Mas Joko Sunarno, ya anu kakangku Wisnu Toyan. Heeh. Kabeh ditonton dening PWKS. Mergo PWKS ki ora mung penggemar tok, ning penggemar wayang kulit sing sak tenane, Tru. Ya, ngono ya, Gong. Heeh. Nembang yo. Mbah Waluyo jare eneng. Chatting karo aku ora kon ngunggahke panggung gering. Oh. Sing tenanan sing sak tenane piye iki arep munggah panggung apa arep mulih? Aku ki wong iki ora tau nganu nek kaya ngene iki wis serius e mau lha tak duduke cete ora percaya. Mas kula mboten sak munggah nggih. Awak kula lara, kula gering. Aku ya ora apa-apa Mbah nek pancen lara tenan ya nggo ngaso. Ha iki bareng anu kanca-kanca samping muni ana Mbak Waluyo, ana Mbak Waluyo. Ana ya men. Karang nonton nih. Ha iya. Ya ora apa-apa, rasa dipaksa Mbak Waluyo rasa kon munggah. Ya. Ki sindene pirang-pirang ya engko ditampilke sinden-sinden waranggana iki, Tru. Iya, ya sing apik ya pancen ngono. Heeh. Ya ditembangke sing kepenak. Di Malik songo sikik truk men nembange kepenak-kepenak ya. Men kepenak mengko iso ditembangke sing temonjo ya. Dibukani sik ya, Gong. Heeh, dibukani sik arep ngaturke pesinden saka ngendi? Songo cacahe. 04679 siji sing ora mangkat ya kuwi Mbak Hana Pertiwi mau kon mamitke aku anu apa jenenge wetenge kenceng-kenceng. Wetenge kenceng-kenceng le ngompo kebanteren ya. Ora kok ya wetenge kenceng-kenceng ki bayi sing nang jero ki wis kenceng-kenceng ngono lho. Oh, meteng lho. Heeh. Ya dimaklumi ora apa-apa arang nek sing jeneng meteng iki sesuk bar TV iki wis ana sing wis telat. Sopo? Prastiwi. Jare arep isi. Oh, watu. Watu jenggul ngono. Ya ditampilke mbak-mbak iki ya. Suwe ora ketemu ya rasane ya kangen ya, Tru. Ya ora pati ya. Ayo kangen kok ya karo canda tawane. Oh, ora ono. Saiki ora ono do canda tawa. Saiki ki do anggere kene gayeng. Wiyaga gregeran wae pesinden ki ora ono sing guyu kok. Sibuk dengan HP sendiri-sendiri. Mbok menawa le guyu liwat HP. Ya iso ya, Gong. Ya iso ora apa-apa. Sekarang yo lagi taune utawa lagi in teknologine lagi HP. So nek wis pindah saka HP utawa ana peraturan saka Gusti Allah, HP iki dihapus. Peraturan saka Gusti Allah.
Ha sing arep ngatur HP dilangke sapa nek ora ana unen-unen Pak Kiai Pak Ustad to kendikake siapa pegang HP akan dilaknat. Terus HP-ne ora nganggo HP lah kuwi HP lagi leren. Ha iya, Tru. Ya, ngaturke sapa sike? Aku kok kangen karo si Orisa ya, Tru. Ha iya. Mbak Orisa kon jumeneng. Wah, iki ya termasuk akeh penggemare saka PWKS. Ning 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 nong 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 mbok yo mesem rangut petae apa yo sa dinggo sepot ya tri mantri dadi aja dikebarke. Oh, biasane ya dikebarke gara-gara kok. Ha iki wis gara-gara apa? Urung. Ngono lho dadine nek nggo sepot ki mung sak larapan wae. Mbayang ajeng deng ketak tungdeng petae gong. Lho kok cendhik banget. Ane sing penting ra atos. Mulai. Cendhek kok atos ora. Selamat malam, Risa. Selamat malam, Mas Bagong. Piyai kok kaya ngono. Ora ketemu pirang dina karo aku kowe nak. Nggih, 2 minggunan. 2 minggunan. Nggih. Sudo awakmu? Saestu, Pak. Rada kuru ngono lho maksude. Wah, seneng kula nek rada kuru. Rada lengene ora kaya dek mben dek mayang terus kae mah gedhe banget. Kowe nek keplok kaya sikil loro. Tak mati kok sikil kok nggo keplok oh lengen aku ya. Ayo, wah dandanane ya apik. Pancen ya kudu dilatih to wong dandan iki. Orisa iki lambene wis lambe apa jenenge nek carane lambe iki lambe seksi. Monggo le bengesi ya diturahke tekan dhuwur. Dadi ketoke dhek iki meneng kok ora. Wong ngre bar nelek terus. Kaya silit pitik kowe ora. Walah, Jen. Ning seksi lho, Sak. Heeh. Seksi, Pak. Abang beranang lho. Ayo suwe ra ketemu Arisa, statuse nang WA mung bola-bali ngurusi anake wae. Lah nggih to, Pak, mumpung prei. Anakmu sesek apa? Nggih. Kok dikai ngene barang kae? Nggih, sesek, Pak. Turun kowe. Mbokmu kuwi lemu ya sesek, kowe ya duwe lara sesek, anakmu ya sesek. Dan prei marah bojone lara, katanya. Bar kuwi anake lara, ya wis diterima-terimake sae, ora didoli karo sing gawe urip. Lumantar aku. Ah iya. Kok lumantar? Tegese rezekine lumantar aku, aku entuk rezeki kowe tak rezeki ngono lho. Ora kok kepiye-kepiye iki aja duwe panyokra bawa sing ora. Nembangsa, yo. Nggih, nika Mbah Waluya wonten nggih kalih busuhin. Mbah Waluya mung arep ndelok. Ora arep. Mboten kok niki. Aku kon munggah. Oh ya, Mbah Waluya kuwi ora seperti mau jare muni gering. Ngene ra munggah darani tekne ra bayaran. Aku tak rewangi saka Gunung Kidul lara wis teko lho aku men dianggep batik PWKS. Konsekuensine pancen ngono. Sampeyan muni aku kula gering nggih Mas mboten sadunggahke. Ngono. Aku rak ya ngaso wae, Mbah. Lah nggih kula tekan tuku doyak kalih Pak Harto. Bali nggih. Lah kan apa munggah ra ketang piye-piye nggih. Lho nggih nderek pan dadine munggah ring niki. Nek mboten kula wis turu nang omah, piye diajeng kabarmu? Nggih, sing dalu Mbah Waluya. Sehat, Mbah? Ya alhamdulillah. Pripun? Ora piye-piye aku anggar cedhak kowe awakku gringingen kabeh. Kok saged? Ya iso wae lah latihan.
Wingingan masalah apa? Duka niki kok dadi wasen. Wah, kalih sinten Mbak Waluya? Kalih bojo kula. Wah, ya wingi nang nggone dhewe. Wah, seneng aku ditekani sedulur ngono ki. Nggih, seneng napa senep mboten ngerti lho. Aku anggere ditekani sedulur njaluk sumbangan ki seneng. Nggih matur nuwun anu Mas Petruk. Sesuk kersane napa tujuane kanca-kanca niku kasembadan. Amin amin. Nggih. Undangan pun kula beto kula saosken jenengan ning jenengan 8 malam 9 tindakan. Nggih, mboten iso. Nggih mengke diwakili kalih kanca-kanca mboten napa-napa. Nggih, kanca-kanca sing mboten do lunga niku. Nggih. Lho, lah kowe le lunga ora ngejak kanca-kanca. Aku ki saiki arep mengembangkan tompo dalang tok. Wow. Kurang gedabiah. Jenenge nyures rezeki. Ayo sing adil rekoso bareng ngulya bareng wonten. Kepiye nduk arep nembang apa sliramu Cahayu? Napa nggih Mbah kalian jenengan Mbah? Ya sapa sing kira-kira aku ora iso gak wurung. Santai wae saiki. Santai. Piyai semene iki padha ngrawuhi acara PWKS. Nggih. Wayangan iki ya nuwun sewu nek lakone ora lakon wigati ayo. Aku nek muni lak nang gone kanca-kanca dhewe iki rasane pengen gawe lakon mbuh wujude piye. Iya. Nek jenengan gawe lakon ganti-ganti lah nek kula ndagel swidak dina ning kene terus arep muni apa ya pun sak dadine mawon ngoten. Sik ingin janggutmu kenapa apa iki? Aduh. Oh. Udah ngonoke. Udun kok neng janggut. Niki jerawat. Oh, jerawat. Jerawat ning gede. Oh ya. Jerawat. Jerawat jumbo. Kuwi padha karo muni iki meng kutil. Kutil ning gedhe. Iya ora apa-apa jerawat iki bebas kak manggen ning ndi ora nganggo KTP. Ya nembang apa? Kalih jenengan nggih. Iya apa? Napa Mbah? Manut Mbak Riki to. Hah? Apa? Napa Mbah? Neng mbahmu wedok jomblo. Nek ora apa-apa dhewe mbahmu nek ya niki ngertine gur teng jenggunu ireng-ireng ora. Omongan barang wis ora krungu kene ya niki anu budhet mbahmu wedok. Oh kaya lebaran ana wong nyumet mercon dhuwur ngene sapa to taktik kuwi ngono mbok jogo kuwi ora taktik. Mbok aku iki kepiye karo kowe ora Nggih to, Bu. Ayo. Apa? Sakarepmu rasa tak arani. Oh wis sak-sake. Renggu nggih, Pak. Rengu. Rengu. Heeh kowe rengu. Aku tak lungguh kowe rengu. Aja lungguh, Mbah. Lah piye? Ancani aku. Oh iya. Ning gentenan. Aku bareng ngancani kowe, sesuk mbahmu wedok ning Jakarta kowe ngancani aku ya. Ancani ngopo, Mbah? Nah, yo ngancani men ra dhewe kok lemu aneh. Memanise berati Ora mangan we wareg nek cedhak kok ngene. tenane Mbak Tenan nek cedhak bojoku mangan 3 piring cedhake malah ngelih nek aku. Wah, iki dari penggemar Titot. Ya, Titot Fans Club. Wah. Wis metu kaos iki. Gambar pit. Titot ayo nek diguncot titot ngono gambar. Request lagu Sesideman khusus Bu Tatin. Oh iya nya. Kayaknya engko ndak. Mureng-mureng. Iya. Jane layang ngono kuwi iso nganu lho, iso dapusi lho. Kok dapusi piye? Kae Prastiwi mulai nulis kae. Saka Prastiwi Lovers nyuwun lagu Goyang Semarang. Khusus Bu Prastiwi dhek cucul 150 dubengke nitip penonton liwat ngisor. Wah, wis kaya saka penggemare. Engko Neti nulis genti ya. Neti Fans Club. Beda ontrel Neti Fans Club. Mbok pripun mbahmu wedok e kon munggah kene mbane men drengok-drengok arep anu men ngancani kowe ndak darani ra teko kae ya termasuk le golek rezeki barang karo anu bojoku Suhan
anu Suhin nganti Suhan. Wah, iki lagi saka Aceh kita durung ucul. Oh iya lali drasku ora tak gawa. Bulane tekan kene to sampean ki. Nek arep lungan ki lha mbok yo mite dinggo. Dadi men Jawane iki ketok. Oh iya. Anget awake. Kualik ki, Ndes. Kok Des ki lho Subrono karo bojone kok. Jeneng ora Mendes Suhini to. Ngono. Oh. Aku mah kok rasane ki njuk rasane sirahku senut-senut ngono, Pak. Kowe krungu ta? Lah krungu. Ngono jenenge nek krungu ya ora ngrasani. Nek ngrasani ki nek ana wong. Kok yahene kok jarene katon ireng kabeh ya ora ta ya? Oh, weruh ta? Weruh. Ratane to aling-alingi nganggo kaca naku kuwi ora ya blaruk padha wae. Kene tengah, Nduk. Wis aku bali rono. Ora kene wae. Ngancani Denok. Denak sapa? Denak Deblong. Ganda seluwas wira gane jane dasare bocah iki ayu arep udune gedhe kae ya ayu ya. Lah iya lho kowe iki udun tok kok ora iso ngomong apa. Kok udun tok. Montang manting tanjena Iki biyen rikalane bayi didulang apa ya, Pak? Ora didulang apa, iku ceko nang weteng wis latihan nyinden. Ora weteng kok latihan nyinden. Lah sering dikirimi mik. Dadi ngene ya, Nduk. Dadi Sabrono. ayu. Iki mau lho sampean sing arep piye? Ya sering dolanan mik mbok niki seneng dadi diathok nang weteng dheke krungu ngono lho. Iki nek wong ayu tulus iki wiwit lambe nganti tekan jero ki abang kabeh. Tenane. Ora kaya kowe kuwi. Njaba abang jero rada ireng coklat. Coba Nduk. pripun Nah, kuwi ya ta. Jenenge ayu tembus ya kaya ngene iki. Tembus tekan ngendi ya? Tembus tekan jero nyuwara ki ora mung lipene sing abang jero barang abang. Apa ketok apa? Aku Ketok, mau Mbah. nginjen, wah aja ngono kuwi Nduk. Aku anggere wong buka kono ki tratapan ya aku. Buka apa ora dibuka apa-apane? Neneng. kang masih rodoh wong bagus neno gampang teman ambeh beda iki layange lagi tak temokke iki apa Mbah Waluya kasuwun minggah saking ketua panitia Pak Hartono. Kalian mangke adik kula Sigit ugi kasuwun nyekar saking Pak Hartono. Oh iya. Ale dalek layang ki nang kidul debok kono. Mosok dalang kon brangkangan ndase mlebu. Saking kakae layang kok. Iya, le muring-muring tenan. Yo, nah. Ayo. Nanane nanane. Kok gubuk asmara to? Sajake katon rengu. Ah, yuk, mangga.
ge ora gong. Jelas. Iya. Memune jelas kok banter banget. Aku nek ora ndangdut rasane ning awak teng tercep. Kudu di tak tung tak hudang tak doya. Iki sing ngendang-ndangdut mesti apike ra jamak-jamak terus. Sami-sami. Orisa. Ya, wah jan suarane apik. Suarane apik. Ya, iki pirang-pirang tamu kehormatan ya kudu ditampilkan terus. Ya. Men supaya rumaket awake dhewe. Sapa sing arep kon tok suwune supaya ben ya saurane nek iki sedulur-dulurku dalang ki arang-arang mlebu TV. Waduh. Kita gawe mlebu streaming men raine ketok. Ya. Adikku Sigit ya kono tengok nang ngarep apa sinden ngono Git. Ayo Git tak iringi Git. Tuduk. Piye? Linggo. Temu ndi? Nah, ning kono. Nah. Ya, ado-ado saka Rembang. Heeh. Oh, iki dalang-malang melintang ning Tetek. Lho. Maksudnya ning Jawa Tengah ki ngurak-arik iki, Tru. Iya. Wah, wis biyen ya
Biyen aku wis payu mayang iki nek dhek gelem ngakoni iki turu ngomahku nggawa handicap anggere aku mayang direkam, anggere aku mayang direkam. Kula akoni niku riyen jasa Kiseno Nugroho melu gedheke kula. Niku termasuk guru kula. Lho, nggih agane ku yoga iki do ngematke ora kowe. Guru kebaikan nggih guru kenakalan gitu. Andel ora. Iya. Nggih jaman kula kuliah wonten isi STSI Solo niku dolan kula teng Yogya. Nggih, heeh. Kudu tak akoni iki. Jelas nggih Bapak Guru. Kowe gawa video nganti gawe Bagong cacahe 8 nek ora songo ngepaske karo suarane dheke. Duwe njaluk pendapat aku niki kula Bagonge apike sing pundi? Apike ora usah Bagong, aku ya ngono. Iya. Apik. Matur sembah nuwun Mas Iki sampun dumugi mriki. Nggih. Mugi-mugi sedaya kadang-kadang PBKS saya rukun, saya kuncara ngrembaka. Ya disrawungke. Grupmu jenenge apa? Cakraningrat Fans Club. Menika sebagian sami nusul mriki lho Mas Eno. Cakraningrat Fans Club. Cakraningrat Fans Club CFC saking Rembang Semarang do nyusul mriki. Nah, ya sing akrab ngono kuwi, penggemare ya akrab, dalange ya akrab. Nah iya. Nggih Kakak. Jalan-jalan ya, Kit. Tegese gamelane konone arep dinggo. Wah, jan. Yo, nggih dados menika sejarah Mas Eno nganti mantenan kula riyen sing mayang nggih Mas Eno, anak kula Supit nggih Mas Eno, Suran nggih Mas Eno, pokoke anak kula Awang niku favorite Ki Seno. Kalih kula ora seneng. Wah, wayangane bapak elek. Sik kowe iki malah ngeling-elingke kowe berarti wayangan aku ki ping pira? 3 ya? Ping 3. Ping 3 ki kowe ora nyangoni terus e. Malah tok elingke aku. 31 ya. 31. 31. Angel. Ngalahke aku yang elok gitu. Iki bocah iki siget iki dolan kon aku nganti moh. Mergane apa? Mesti mangkel nek omongan aku. Iya. Trimo dijak omongan serius mboten saged niku. Wah, Mas, sampean niku lara lho. Ora sing ngomong aku lara sapa? Aku wis sehat. Ndak, lara tenan. Berarti kandhane gugu. Ayo. Mas Joko Sunarno, tindak mriki Mas. Tutuk. Nah, dalang-dalang ya. Karo Bambang Wiji ora tukul-tukul ayo gawe. Banyak, ayo, banyak. Tidak mrene. Ya. Adimu. Adikku. Duduk. Nanti wong. Munggah kene. Aja disuwuk sik men komplit sik. Mas Banyak. Mas Wisnu. Endi Wisnu? Mas Gatot. Wisnu piye? Wisnu piye? Pak Pesno. Jampese lemu-lemu. Duduk. Wis ketok Jawa Tengah karo DIY iki merapat jadi satu. Lah iki petingane dhewe-dhewe. Sigit ki nek sabetan ya apik, iringane ya apik. Banyak iki ya dramane ya apik. Drama kehidupan. Nah iya. Mas Joko Sunarno iki ya suarane trowokong. Heeh. Nek Bambang ki keluyane mung siji. Napa? Rabi. Lah sing ngandani jenengan to jarene arep dadi dalang laris ki ora barabia. Kowe penangkapanmu kleru. Lah pripun tangkapmu ya ora cekatan. Sing jeneng kowe nek arep dalang laris ki
ngepek wong wedok ning aja diraben. Ini orang mbak mboten apik. Heeh, ya. Iki wis 3 wis 4 malahan. 4 iki jane isih siji nang jaba iki. Ki Wisnu. Hadi Sugibar iki ora rene-rene. Gila. Nang nggon aku kon delok wayang malah remi ayo. Ayo wis senenge dhewe-dhewe kok ya. Sembah nuwun. Ya, Mas Adi-adi ya sing wis kepareng rawuh mrene. Heeh. Gak terus dibawani apa saka Sigit mengalor. Heeh. Nggih. Ayo. Niki kula nek nyuwara elek ta iki. Ora apa-apa. Lagi sing digoleki ora suarane. Niku nggih sesideman nggih. Sesideman. Sesideman dandang gula mungkin sembah Mbak Tatin to. Nggih ngoten nggih. Sesideman ki ditareni kae do apal ora. Nek lor kae ki apal ning do. Ngeten catetane sinden. Dandang gula. Sing marahi ya kono kok. Lileren rak mergo lara niku to sampean. Pak Seno, niki Kamas Sri Susilo Tengkleng nggih rawuh. Oh, Mas Tengkleng. Mas Tengkleng. Nggih. Dodok. Nah, niki imbangana katresnanku mriki. Nah, Mas Tengkleng. Wah, piyayi rawuh ado-ado. Jejer kita tawakke nang penonton sisan iki. Wis nek arep nimbali dalang ming karimire rata-rata RP wis. RP niki rasa domongke ora. Matur nuwun Mas Tengkleng kepareng rawuh. Nggih. Menika Kamas Suryanto pamit kula wau. Nggih. Mergi wau dalu ngebyar nderekaken Mas Sigit Sombo Juwing wonten. Oh wonten gubernuran. Nggih. Nggih. Jane kula sik mayang. Apa iya? Kandha takono Sigit ora percaya. Aku dibel Pak Gubernur. Oh. Kring. Aku terus soy. Ora rabies kok iki. Terus kula mboten saged aku ya ngono. Ora. Rezeki kok senengane direbut-rebut. Ah, nggih. Matur sembah nuwun karo Mas Tengkleng kuwi ya kulino kepethuk. Ya panjenengan ngetan sok weruh sok kepethuk. Ya muga-muga iso sambung pasduluran sing apik ya, Truk. Ya, kole adu-adu tekan kene. Kok ngantos prisa mriki Mas Tengkleng. Nggih, Mas Seno. Niki wau di-share kadang kula anem Mas Sigit. Oh. Tak gawake penonton iki jenenge wong. Monggo nek kula keng Boyolali keng mriku jam 8 dugi mriki ya ngeten. Jaketan iki sedugi mriki. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun mboten napa-napa. Wah, jan mesake ya nek Januari Februari iki Truk. Dalang ki rai do pucet-pucet. Ya wis ben ora apa-apa. Ayo kowe iki arep bengi iki mayang gleleng wong ora nganggo dhuwit kok. Nek ra iso ngono, tawa. Aku ngene iki mung gedhekke sedulur. Oh, sapa ngerti daerah kene iso tak utangi. Oh. Ngawur. Ya Git, kowe daturke men do lega penggalihan padha prisa. Ya. PWKS ki ya men padha ngerti iki Mas Sigit, iki Mas Benyek, iki Mas Tengkleng, iki Mas Joko Sunarno, kae Mas Bambang. Heeh. Sing dadi nek do nonton wayang ki aja mung nonton aku tok. Ben wis ra apa-apa nak kula. Dunia nek sampean ku trima. Kula mboten beda kali Mas Sigit. Jenengan niku ya sing gedhekke kula, ya sing nuntun-nuntun kalih kula. Kowe picak apa mbiyen? Lho tegese niku le nuntun kula iso berkembang ngoten lho Mas. Oh, arek ngono. Aku karo adine kok micak-micake lho. Ora perkara ngono, aku muni kowe sing nuntun-nuntun kula. Tegese niku nuntun teng kepinteran, ngoten lho, men maju. Nek ngomong karo aku iki digenahke sing tenan. Ha ki leres Mas Sigit pancen kali jenengan ku pamane omong-omongan niku iso emosi tenan, mboten wong Kudu sangu puyer niku Mas. Ya aja digawe emosi wong aku sing mangsuli ora emosi kok. Mboten apa-apa.
Ha iya. Aja kok kowe yagaku ki jane nek upama wani ya wis do metu kok wingi-wingi. Oh, ana sing niwara ora ngelingi ekonomi, trimo do metu. Ndas asu iki bendina. Jebule rumuse pun kecekel nih Mas Bambang. Sebabnya napa Mas Eno kok laris? Nggih. Lagi niki kula ngerti. Jebule ning ngarep dalang niku enten timba cet. Wah, niki pesugihannya timba loro niki. Heeh, iki pancen iki nggo ngepruk sirahe piyagane. Enggak ana sing ngelir-lir lang tak juga tak untalke glodok. Mas Sigit. Nah, niku nek sampean ngaku riyen muridé Mas Ino gitu. Murid. Bambang ngaku murid nasional. Niku asline murid kula nek sampean. Berarti sampean kakek guru lho. Nah iya no, kula ngerti sak kabeh. Besus niku rak sakne iki uruyun cerobone. Cerobone. Ah kira kowe nek ngerti aku robene mbiyen asli udu menungsa kok. Aku ting benyinyi dhek saya meneh. Gudiken ki ra mari-mari. Oh, Allah. Gudiken ki nek nggon sikil wangun, banyak ki nggon ndas. Borok. Sampean bangane sampean teng kamar mandino kalian mboten? Apa? Napa jenenge ledes ngon lakang nika? Kula ken ngeruk ngangge lading terus ken nyemprot kalpanak sampean kelingan mboten? Jebule ya elek ta mbiyen iki. Nek saiki sembuh. Saiki aku bareng dadi wong rada cukup ki gonta ganti. Iya. Biyen niku sampean majikan ngerti cawet niku diwolak-walik kok mingen kok. Nggih, nganti seminggu. Kula apal mbiyen. Ayo ki dolan ning Parangkusumo. Oke, ning ndi Mas? Udah topo. Wah, aja domong ke. Niki kula urung ngomong apa-apa lho niki. Kula ya urung melu wadul apa-apa lho iki. Omong tak tanggapi nek kowe. Arep wadul apa dhek. Omong. Ayo. Pun mboten sah. Sosideman nggih, karya Ki Haji Sukron Suwondo. Menawi sing wau napa niku sing tembang Mbak Aris? Rengu. Rengu niku Pak Wongso Subagio, Tulung Agung. Ngene iki lho karepku, nek ngerti do nembang ki penciptane ya disebut men. Ora penciptane iki ya marem. Pak Wongso sapa? Wongso Subagio, Tulung Agung. Oh, aku akrabe karo Wongso Subali. Gede tenan gede. Wiwitane andek raksang peke Suarane. Ya ganti dilempar nang banyak. Priya bagus. Cirine putune bancaki suarane apik-apik. Waduh. Tekone sih elek-elek. Wis omong dhewe kok. Ya, sing ngajari nggih sampeyan. Kang olah budaya Mas Tengkleng. ya sowan menyang kutha gedhe ya kabar iki Mas Tengkleng iki sing di apa blak ki Pake Karangpandan. Oh nggih lah, riyen kalih Pak Mantep ngawula 2 tahun. Nggih. Nggih. menika ki guru kula niki Mas Eno, Mas Tengkleng niki. Nggih. Kuliah lulus ki sok kapan? Lho, saestu riyen Mas Tengkleng nek sing mayang bengi, sing mayang awan niku kula daerah Tegawan niku grobogan niku kula lakoni Sri Mulih terus Zaman iki bayarane 75.000 niku. kuliah niku melu kula siji. Nggih. Nggih. Lah saiki do pinter-pinter malah nggih apik to niku. Wah, ya wis nek nganti lali karo sampean tegese Sigit niku wis ora ngwongke sampean. Durhaka. Durhaka. Nyatane nggih nge-share mriki wau-wau. Nggih. Terus Mas Joko Sunarno mangga. Bantara terus yung. Oh, iki sing
ditulaki dalang senior nek Mas Tengleng ki mantep nek Pak Joko Sunarto Pak Anom. Oh, Pak Kliwir kula Mas. Napa? Pak Warjito Kliwir. Oh, Nika awit carane jarian, carane mlaku sak tumindake men kula tiru nika. oh nggih. Pak Kliwir. Nggih. Nek Mas Bambang sinten sing dit? Niku sing ditiru lembut. Ora apa-apa. Sesuk angger liwat. Sesama biskota dilarang saling mendahului nggih Mas ya. Nggih ngoten niku. Mboten napa-napa. Selendang kuning kang saking bukir Ya, suara kurang permana. iki lho iki swara kurang permana. Suara kurang permono. Wah, dicengkok liya. Ning wasesang rung Jan, ape ta? Luar biasa. Sing jeneng tebaki kaya ngono kaya. Wah, andake lho, Tru, ora sembrono. Ya, lanjute. Ngungkrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake halis Sing nembang Kok sing kari dhewe kok aku iki. langgon pas sesideman nggih. Ha mongko Terus tresno sesideman nang ning nang ning nang ning ora anu ndrek-ndrek. Ayo arep si terus tresno sesideman sing nembang ya sing wedok iki nek lanang ya ora apik. ngadeg nih Mas. Sapa? Mbak Tati ngadeg niku. Oh, mau ana pamundutan Mbak Tatin ya. Ayo Tin, kon ngadeg karo si Mas Sigit. Sinden favorit kula niki. Oh, ayo. Sinden favorit Sigit. Favorit kok favorit to. Ya. Luwe becik patenono. Ya yo Mas Sigit kancane. Timbang pepisahan. Duet karo aku. Ya, wis ora apa-apa sak Pripun kabare sae? Alhamdulillah saya. Kok mundak ireng? Ketembian ireng nih, Pak. Napa nggih? Nggih. Ketoke wingi dados supir kula nika. Wah. Lah wingi nyopiri kula tenan lho. Nanti. Wah, pas wayang teng Rembang niku kula sebagai driver Margo Laras to. Sebelane supirane ya penak tenan. Wah, motor nek urung lunas penak. Nggih, kula riyen nama jenengan Din? Bareng. Jenengan sik. Becik matenono timbang pepisahan. Anane Apale gur bari pisan to. aku ora apal sideman we payu kok kowe cerewet. Podho kabeh dalang niku gur apal baris ngarep tok niku. Ora apal sesideman ning cok nglakoni sesideman. Wah. Sapa sing jenengan niku? Lho, apa sing dipangan? Rumah saku ora cedak sapa-sapa kono sing mlebu cangkem ta. Ayo kewan cilik. Kepik napa? Kowe muni piye lambemu mau? Napa? Jenengan ora apal sesideman ning kerep nglakoni ngoten lho Mbak Tati niku. Fitnah. Hoak. Hoak ini apa? Saiki mengabarkan berita bohong kuwi padha karo
melanggar hukum kowe nek tak kandhake Pak Polisi kecekel kowe ora sembrono. Lah ngapa? Fitnah kowe iki ngomong fitnah di depan orang banyak di kalayak rame. Apa tenan fitnah? Loh, Wingi kae ndek wingi aku weruh lho. nanti Ngidul rono. ngidul rono ya aku tetirah. Tetira apa? Ziamon, ziarah kok ziamon. Heeh, ziarah. Ziarah kok nganggo mic barang. Wah, sing jeneng wong sesideman ki beda karo wong karaoke. Iya kan ki sesedeman ya meneng-meneng lho maksude. Loh, ora wae, aku nak karaoke pamit bojoku. Lek pamit piye? Gua aku arep karaoke. Ngapa to Mas kok dadak karaoke olah suara, olah vokal. Timbang karcise ketemu ning jaket. Nah, modar. Apa? Ya, kowe lakonmu. Oh. Kok Mas Nota pembayaran karaoke disak bojone Tati nah ya. Bareng boncengan dileboni sake. Iki apa, Mas? Kok ana tulisane Nova 60.000. Rita 70. Padahal iki ngejak Pak Seno lho, aku maca. Kan ngejak. Lah iya. Lah ya terus. Jenengan iki ngejak Allah terus kok nek karo bojoku. Sing ngono ya, bojomu ya Allah, tak jak Allah ya. Lah nek arep nolak karo bose ya piye? Wis gak nembang. Ora kabare kok kanthi tekan Rembang bareng Mas. Nota mau lho. Wo suwe nek diceritani Mas Tulus suwe banget. Oh, boleh cerita-cerita ta? Nggih. Pak Ulus nakal lagi awas kamu ya. Ayo nembang, Pak. Ayo nembang lupakan yang ngegong. Oh iya, lupakan yang ngegong. Dia kalau hari ini rada budek kok. Iya, ayo. Luweh becik patenan liwat kincang ngingalismu kuwasa angglandang rasa hatiku nadyan wos lingser yoswaku aku isih mampu yen sliramu mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ngatuwungan jrimpo urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omahe saisine kowe apa wae nadyan sesideman pasti tak wujudke. Selamat ulang tahun PBKS yang kelima. Hidup PBKS.
nuwun. Nuwun Mas Eno. Ya, Mas Sigit. Ya, wah. Kabeh wae tak dongake do laris kabeh ya, Tru. Iya, besok ben gentinan lho Mas, nek kula maeng jenengan sing nyanyi ngadeg. Oh, siap. Aku mesti ra teko. Wis senengane mempeng le wangsulan ning gawe gelo sing tok wangsule. Pancen kuwi ciri khasku. Mas Bagong. Pripun? Dalang-dalang ini saged nyanyi nggih. Saged to? Saged. Oh, dados mungkin nek jenengan teng Solo nggih nyanyi genti. Niki kula nggih ajeng nyanyi, Mas Sigit nyanyi to. Kula nggih nyanyi genti. Lah nggih monggo Mas Cengkleng. Wah, Mas Joko Sunarno mungkin nggih nyanyi. Siap, wis pokoke bengi niki ora sanggo lakon. Lho. Lakone mau kuwi anakmu dilamar Semar mau. Wis men kok urusane kok ning KUA wae rasane. Ki engko nek rampunge gara-gara ki engko jam tengah papat ya langsung selesai ngono wae. Ya niki ngeten Mas Bagong. Pripun? Ingkang sepisan nderek mangayu bagya balwarsa kadang-kadang PWKS. Nggih. Kula matur nuwun sanget dumateng kadang-kadang PWKS. Amargi menawi wonten Semarang, wonten Tegal, wonten Kendal, sami rawuh menika mbah kuwi dalangi sapa tetep dirawuhi. Tepuk tangan untuk kadang-kadang PWKS. Langkung-langkung PWKS Kabupaten Semarang, Mas. Nggih. Kula salut sanget dados panggung dereng dipasang niku dipernahke. Iku ukurane panggung iki sementen. Nggih. Jam sementen iki kedah medal senek jam sementen maem jam sementen rokoke sementen niku Andi nika mesti kirang 5 dinten teng sing di omah niku. Oh. Jane niku PWKS napa sinoman? Lah niku ngantos semonten perhatiane kalih kanca-kanca seni mila matur nuwun. Matur sembah nuwun nggih. Kathahipun kawiwitan saking PWKS wonten malih Cakrane Ngrat menika penggawaripun Mas Sigit. PSMS UY wonten Kas FC menika sae sanget. Sedaya manunggal kok pancen sami rawuh, Mas. Kas FC menika menawi ulang tahun PWKS nggih sami rawuh. PSMS nek ulang tahun nggih anu terus niki PWKS nggih sami rawuh. Iya, ya ngono kuwi iki do mulai nglumpukke penggemar-penggemar kuwi. Niki nggih pun nonton PSBW. Ya. Penggemar setia Bambang Wijinugroho. Oh, nggih. PKBWN Badan Kesejahteraan Keluarga Berencana. Nak kula le Mas Cengkleng BPJS. Napa niku? Niku mung paitan murah-murahan niki. Iya. Maksudnya tegese BPJS ki menggo nyumbangke rumah sakit kuwi ya. Monggo Mas Joko Sunarno Mas Tenggal badhe nyumbang menapa mangke kajenge dipun dampingi Ibu Waranggana. Nggih. Kula menika nggih duwe lagu sing damel kula piyambak. Mbok menawi. Lah ning kanca-kanca saged mboten. Imbang ana katresnanku. Oh alah. Nggih. Nggih niku kula dereng ngerti niku. Mas, menawi pareng lho Mas. Kula tak nyuwun pirsa niku inspirasine napa riyen kok? Jenengan saged. Ya biasa nek dalang saged nguarang tembang sing booming imbang ana katresnanku. Lah nggih niku ya biasa nek dalang kuwi umpamane arep nyelaki tumindake ngono kuwi wis elek banget lho. Nyun sewu lho Mas, nek niki tetep kula bantah. Sebenarnya bukan hanya dalang. Ya nek sing dikambing-hitamkan mung dalang tok ya salah lah. Salah, aku ora seneng. Nggih no, wong sing asline ngungguli dalang ya akeh kok. Anane nek dikambing-hitamkan mboten gelem. Ono asli. Yakin nek diasokke malah lho tegese dikambing-hitamkan iki disalahke ngono lho, Gong. Nggih, larase pilok 6. Nggih. Nggih. Imbang ana katresnanku niku karyane Pas Tengkleng to? Nggih. Wah, alah lagi ngerti saiki. Nggih, mbok menawi mengke nggih. Insyaallah saged ya sindene mangke. Lho kinten nek karyane Ki Mantos. Ning ngarang dek kapan? Mas Mantos wis ora ana kok. Mbok menawa Ini sing lagune Mas Tengkleng meledak kathah Mas niki. Nggih. Panggodane katresnan. Neh apa Kang Kae? Nggih, Blenjani. Nggih, imbang katresnanku. Ngagem bawa mboten Mas? Nggih, komplit. Nggih, mangga. Saben dina mung ngalamun gejala edan. Iya, betul.
Saben dina ming ngalamun. Angen-angen mring wong manis harap urip bebarengan bunga susah tilah koni apa tega lan pun kakang Badik Madri. Iki ngopo iki mbok menu. hatiku ra bisa lali saben dina mung ngalamun jroning sepi sampun amung tansah katulung wewayanganmu duh nimas wong ayu ninalitan bisa lali saya anggrek rujit ati lalewamu wong manis namung kumantil ing padhaning netra apa tega sira nimas ditreng janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu Rata abane rusak kanca-kanca. Wela kowe apal aku nang bangono katresnanku. Neng nang nang neng neng nang nang neng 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 nang neng nang nang neng. Yo. Mongko nimas katresnanku babasane tan bisa tinuku condok lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Matur nuwun sembah nuwun nggih Mas Tengkleng. Mas Eno nggih matur nuwun katresnanku ya mula niku isu nek prei nek dong kepunden-kepunden dalang kuwi do mayang kowe nusul ngono lho Gong aku sibuk iki ngeyel sampeyan ku wong laris kok nggih pengestune mboten kok laris ning pancen do sing nanggap niku do ora duwe pilihan liya guayang ngomongi sombong kuwi lho wong ki mbane mati jingkrung luwung mati umuk terus ya wis ora apa-apa
Mas Joko Sunarno katuran nyekar iki anu lho apa jenenge kenugrahan lho BWKS iki dirawuhi para pepunden dalang adik-adik ya luar biasa iki bisa dingerteni karo para pepunden-pepunden ya Mas Joko Sunarno ado-ados Kambaya lali lho Tru ya mangga badhe ngaturaken menapa Mas mengke kajenge bar niki terus sinden-sinden kula wis jam 1 Tru wis men rasa mikir jam janipun langsung Mbak Elisa niku mau diarep-arep para kadang-kadang lho. Sinten? Sing Sulawesi niku lho. Oh, nggih. Panjenengan mboten kersa nyekar nggih mboten apa. Oh, nggih purun Mas Sendika sing dawuh jenengan kok Sendika dawuh. Mboten, ampun mencela-mencela nek kalih kula. Nggih Sendika dawuh, nggih. Wau sampean wis ngendika Mbak Elisa mawon saniki bareng kula ajeng ngetoke Mbak Elisa sampean ajeng nyekar. Niku sing positif sing pundi? Niki teng Kulon Progo lho mboten main-main lho. Oh, nggih kula masih kalah masa. Teng Bandungan nggih tetep sampean kalah masa kalih kula. Nggih, pancen yo leres nggih. Nggih. Masa sampean Bandungan to? Lho wisata hati ngendikane. Kok mboten ngabari lho. Nah, niki minten iki. Nggih, pun tembang kangen mawon. Tembang kangen nggih. Ngambil cakepane Mbak Menak kesupen. Menika anggitanipun Jawa Timur nggih Mas Sigit nggih tembang kangen niku. Tulungagung. Dibukake catetan, heeh. Tembang kangen mawon sing gampang. Nggih nambani kangen kula kali kadang-kadang BWKS. Tembang kangen. Ora mung kuwi kanca tani, Gong. Wah, dan utek kuwi sine wing kanca tani. Radiomu yo ming AM dadine. Ya. Wayah wengi udan krimis rawis wis banyu kang tumetes dadi saksi kon nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumiliring angin tansah tutut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki mandang wuyung rina wengi lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ora ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis esemu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku dan grimes ora uwis banyu kang tumetes dadi saksi konku nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire tansah tutut kalbu rasa kata amet
aku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang kuyung rina wengi tresno apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku breng sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ora ngerti satenane aku wong tansah setya ngenteni baline endah manis sesepuh lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Ya komplit ya Mas Sigit ayo sing saka Kayoja wis rasa kon nembang men heeh paling nyeming kotok-kowo iya ayo Mas Sigit, Mas Tengkleng, Mas Joko Sunarno Rembang saka Surakarta Boyolali ya Mas Tengkleng nggih Boyolali loro-lorone kabeh padha kepareng nyekar heeh wis diaturake komplit ya nek padha longgar ya Tru ya ora ketang cilik-cilikan ki pendak netone awake dhewe nganake wayangan mbok menawa kersa rawuh pendak Rebo Wage malam Kemis Kliwon oh neng Sedayu heeh sesuk tiba tanggal 13 Februari oh aku mesti ngrawuhke dalang-dalang sepuh dienggo apa jenenge iki ya apresiasi lah ya pancen ngono ya apik kok heeh ben do rawuh mbok menunggu gayengke gojek sing penting ketemu iso ngraketke pas duluran ya sing dijaluk ya pancen kuwi yo Elisa kowe wis dinteni para rawuh Elisa ya Mbak Elisa Orkarus Alaso Ya, halo, ini di mana? Kulon Progo ya? Halo, PWKS Kulon Progo apa dari Kulon Progo semua apa dari seluruh Nusantara ini? Warna-warna, ana sing saka Semarang, ana sing saka dari Semarang, Solo, ana sing Solo, saka kula anu ndi Bangka Belitung. Bangka Belitung. Mana lagi? Banyak ya? Oke, pokoknya do mlumpuk ke Ya, ini ada yang dari Prancis juga loh. Siapa? Itu, ada itu yang rambutnya kayak kawul itu loh. Itu dari Prancis tuh PWKS dari Prancis itu. Mbak Sasa toh? Ya, itu juga datang. Dipanggil ke situ, ayo. Oh ya, sini boleh. Wah, kita berbincang-bincang ya Mbak Sasha. Ya. Sasa. Iki kok bumbu masak enak tuh. Ayo. Bumbu masak Sasa. Oh. Ning ketoke rasa dibumboni enak iki to. Rasa dibumboni wis ngono wae. Iya. Mbak Sasa. Halo, Komong Watu. Pengen Pak. Iya. Wah. Piye, Pak? Baju aku. Seneng tenan aku. Halo, aku ki mung dingonone wis seneng kok. Iki wis tak bayangke tekan sesuk. Omong di ngonoke londo kok senenge ora. Ya. Halo, Komong Watu. Très bien. Bisa kasih tahu Comment tu t'appelles kasih tahu tuh. Comment je m'appelle? J'utilise le français ou l'anglais ou Ya, kenalin aja. Bonjour, je m'appelle Piye Mas Bagong piye? Piye dengkulmu melacat kuwi? Iki omong-omongan. Kene iki tak omongi ya aja sok muni ngebong. Ora ngebong. Kebangetan le murah-murah ngebong. Komong, ora ngebong. Mau kok bang-bong. Kok ora ngejak-jakan ngebong. Komong dudu ngebong. Komong tu tapel arep matine jenengmu sapa? Dikenalke ben do ngerti. Sasa.
Iya. Kapan datang ke Indonesia? Sudah 1 minggu. 1 minggu ini. Iya. Oh, kok tahu kalau di sini ada wayangan? Tahu ya. Dari siapa? Ada mata-mata yang bilang ke saya. Ini tak pancing matanya siapa? Saya mesti muni matamu ngono. Kuwi dagel aku iku. Iya, Sasa iki wong endi? Wong Prancis. Oh, Prancis. Ya, Mbak Sasha dari Prancis. Dulu sekolah diisi ya? Ya dulu ya. Ya, Pejalangan iki Pak, pejalangan. Itu kok rambutnya nggon tangan kok banyak sekali loh. Iya, ini khusus saya. Kok nggak dikerok? Ternyata. Tidak. Kenapa? Nggak risih ya? Rambutnya Tidak, kenapa? Arus. Arus. Arus itu apa? Harus. Ya kalau cewek itu baiknya nggak usah ada wulunya. Oh, coba dia kamu. Ya ini nggak ada. Iya, dia juga ada. Biar cecah. Dikit. Maksudnya piye? Maklotsu. Maksud lu. Maksud lu. Yo. Jangan ada wulunya enggak bagus. Yo, ojo ngerembok wulu. Hah? Ojo ngerembok wulu. Ngerembok apa? Ngerembok. Ah, langbene seling surut. Ngerembok. Ya, Mbak Sasha, kamu kenal nih Pak Dalang satu ini? Ya ini? Kenal ya. Ya kenal tapi tidak begitu dekat ya. Enggak. Besok didekatkan. Jangan nanti kamu diblasoke. Lesung jumenglung, limbalan. Tahu lo tembang itu? Lesung jumenglung, maneker mangung ngomandang ebeke sak jroning pradesan to. Dek mudo, dekku. Nah, dekku itu nanti bisa dekat. Lisa apa artinya apa? Kuwi artine bahaya kuwi. Ojo ngerti lah. Sesuk tak andani ning omah. Aku wis tahu soalnya diblasoke karo kuwi. Yo, iya, bahaya kuwi. Ora gathuk. Ora gathuk, ayo kono nganggo aji-aji lembu sekilan. Ketoke kaya kena ning isih sekilan. Menurutmu Pak Seno kayak apa ini? Dalang kayak apa? Kamu sering ikut Abah dulu ya, almarhum Abah ya? Iya. Ya. Gimana kalau pendapat? Pak Seno tuh gimana? Dalangnya gimana? Pendapatmu gimana, Sa? Kasih tahu lah dikit-dikit. Ya, jujur ya, saya jarang ikut Pak Seno ini karena aku nggak mengerti. Nggak ngerti bahasanya, umurnya. Oh ya. Orang-orang semua ketawa terus. Aku cuma diam. Kenapa mereka ketawa? Nggak ngerti artinya. Iya. Saru, nggak usah tahu. Aku aja kapok, menyesal aku itu tahu itu. Wih, cangkemmu ini ngapa ya, Sa? Kowe kok ngojo-ojoki. Mbok sekali-sekali aku tak duwe penggemar londo. Aku duwe penggemar londo iki ming lanang, ming entek-entekke apa-apa. Londo kok tak pakani iwak kirik barang doyan. Doyan kuwi. Barang tak kandhani this is dog. What? Barang no what aku yang. No what tidak apa-apa maksudnya. Iya, aku tak blasoke kok senengane ta. Ya. Sasa, Ya. kamu bisa nembang enggak? Tidak. Bisa sulo ini, Mas Nggak Bagong. bisa, Sulo. Tidak bisa. Sulo. Sudah Dalam. lupa saya. Tak andani, mengko tak andani. Juang kacang perahu rokus wokai kayak jajal. Aku sudah lupa. Oh, udah lupa. Forget. Sudah terlalu lama. Okay. Apa bisa belajar sama kamu? Iya. I'm sorry, Lali, Pak Dalang. I'm sorry. I have to learn. It's again. okay. It's okay. It's okay? Oh, okay. Thank you. No problem. Oh, maybe I can learn with you. What? Maybe I can learn with you. Oh yes. I know. Yes, I know. Kok yes. Nyetir aja, Mas Bahasa Bagong. Inggrisnya iya. Yes. Yo. Iya. Yo, kowe kan lo caritane wayang Jawi kuwi ora. Setitik diandani. Bisa coba, ya, Nah, bisa engko coba. tak kandani. Maaf ya kalau ada yang salah ya. Ya, enggak apa-apa. Caritane wayang Jawi. Wah. Caritane. Ing projanga lengka diraja. Piye, Pak? Kaya ngene
ngene iki 70.000. 70.000 kaya ngene iki. Aku nek gelem melu aku 700. 700 ring 700 ning karo ngepel omahku. Kamu dihargain 700, mau enggak? 700 untuk apa? Untuk suaranya. Untuk suaranya? Suaranya bagus ya. Oh, makasih. Sama-sama. Ya udah. You welcome. Waduh. You welcome me. Sama-sama. No smoking. No smoking ki apa? Pom bensin. No smoking kok kowe iki ora ben pom bensin tulisane no smoking kan artine ini pom bensin. Dodo. Kok goblokmu kuwi kok dudu. Kok iso? Iya ta, kaya ana tulisane no smoking, kaya artine ini pom bensin. Oh, ora ya. Artine jangan merokok, no smoking. Kowe wani apa udur nang pom bensin? Oh iya. Ora wani yo iso ditilang. Kok ngono kok S2. Ya ora apa-apa. Wes, Mbak Sasha wes tekan semono wae, lali bisa. Ya, enggak. Wes lali, lupa. Ya wes lali, lupa ya. Ya sudah, ya apa-apa. Kasih aja ini, kasih kan ini ulang tahun PWKS. Iya. PWKS itu fans clubnya Pak Seno. Fans club Pak Seno. Iya, kalau kamu harus pakai bahasa Inggris bisa ya? Ya. Sing ngomong ki salah siji wae. Kene nyetret kono nyetret dibaca ya. Salah siji wae iki urung nek ngomong kabeh. Ya sabar Mas Bagong. Biar Sasha kasih selamat. So I wish you a very happy birthday for the Kiseno Nugroho fan club, and semoga meneruskan ya. Ya, semoga congratulations. Ya, selamat. Ya, terima kasih ya Sasha. Ya, makasih Mbak Lisa. Saya itu nanti anting-antingnya ini kalau besar itu pakai kempul itu. Kamu tahu kempul? Boleh. Tahu kempul? Itu yang Iya, pintar. Iya. Kamu kayak gitu. Boleh dicoba aja. Pakai 6 sama ro, 6 ro. Neng nang neng. Aduh ya no neng. Terima kasih Sasa. Ya, makasih ya Sasha. Biar Mbak Elisa yang nembang ini. Ya. Yo, iki nembang apa Pak? Sakarmu. Sekarangku tenanan. Yo, lali janjine wae langsung ora sanggup. Ini pada nunggu kamu bawa kok. Oh, aku bawa barang. Nganggo. Yo. Iki elok tenan yo Pak, kowe kok duwe penggemar samene oke lho. Ayo mbok iki ya paling. Piye carane Pak? Mbok iki paling yo wong do ora sadar kabeh kok iki. Ora kok iso ora sadar e? Ra sadar ki piye maksudnya? Ya sembo ya mbok menawa ya. Aku dhewe ya ora bentuk, aku dhewe ya ora gawe, sing gawe ya kanca-kanca kabeh. Terus bertambah. Mbok menawa saka di streaming liwat PWKS live biyen terus nganti tekan ngendi-endi penggemar PWKS ki ya disyukuri lah. Ya semakin berkembang ya bagus. Di mana-mana nek kowe melu aku pentas kan mesti ketemu wong PWKS. Ya benar. Di Pontianak ketemu wong PWKS, di Banjarmasin ketemu wong PWKS. Gak cuman PWKS sih, banyak kata-katane ono dalang seno apa sih? Senomania. Boloseno. PSS. Penggemar setia Seno. Oh, ono barang tak kira Sleman kuwi penggemar sepak bola. Dudu. Bajul cengelmu iki. KSBB ono ora? KSBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Ono ora? Ora ono kuwi. Kuwi ono tak bubarke. Iya. Ya, iki. Sembian rasa eling-eling. Oke. Ini juga disiarkan di Dalang Seno. Itu tulisannya DHALANK. Banyak yang nggak nemu, Pak. Oh, terus? Ya, katanya susah nggak ketemu streamingnya pada laporan. Kok susah nggak ketemu? Nanti ini baru OTW ya, baru awal-awal. Jadi semoga nanti bisa stabil maksudnya. Kuwi tugasnya tim streaming. Ya, tim streaming. Atau nanti di reka. Direko. Direko iki basa Inggrisane apa? Direko ngerti aku Di inisiatif.
menjadi kepada rombongan streaming supaya piye caranya supaya streaming ini gampang digoleki. Iya ya. Jadi kalau udah di subscribe ya. Tahu Pak Bagong gimana bilangnya subscribe? Di itu loh di subscribe ada nunul wae. Iya. Di subscribe nanti bisa muncul sendiri notifikasinya. Kuwi oke sing jora adong. Ya. Subscribe. Supri Bibi. Suprebe, Sutribe. Ah, kuwi ana sing ora adong. Sutribe. Aku karo bojoku bengi-bengi bu yo tak subscribe. Engko dilulur kuwi apa? Tak nunul. Denunol kuwi yo. Yo bawani. Oke. Apa ini ya? Belok. Belok ya ya. Ya pangkur aja. Aja turu sore kaki ya Aja kena. turu, ya. Pangkur ya kena. Tibake lali janjine. Oke oke. Ya. Aja turu sore kaki. Suarane meh rada keder-keder. Ya ini lama nggak nyinden ya. Karena ngapa kok ndak nyinden? Ya ini dalangnya nggak payu. Besok tak balik meneh ning Sulawesi kok. Minggato kono. Dalange enggak payu. Iki sasi-sasi sepi ya, Sa. Oh. Kowe nek nang Jawa iku kudu ngerti hitungane sasi wong mayang karo ora. Januari, Februari iki gamelan wayang akeh sing mlebu gaden. Soale kuwi ra payu kuwi. Oh, dadi khusus Januari, Februari. Ya Maret barang. Kok terus, Pak? Pokoke iki mulai rame iki biasane iki nek wis bar bodho riyo wae mulai sawalan iki wah wis gleleng sesuk. Gleleng. Sebulan penuh. Poso merongos. Poso merongos. Merongos ki piye? Merongos iki untune maju. Oh, untune maju. Pokoke wong merongos ki rekoso ora ana rejeki. Poso ki diwajibke dienggo ngibadah. Mula ora kena dienggo golek rejeki. Ngibadah sik, nek ngibadahi tuntas poso 30 dina terus mengais rejeki. Gusti andum rejeki piur. Oh iya. Terus manganku piye? Nek pas poso kuwi, engko le buka nganggo apa? Duite ra ono. Pak. Goblok. Kowe iki nang masjid jam 5 ki entuk tahu. Oh iya bener ya, Kowe Pak. iki nek dienggo ta? Heeh, wis pahitan nganggo kerudung. Kowe terus tengok nang kono kok didumi dus. Heeh. Oh iya. Wis mangan wis wareg. Oh bener. iya. Acarane. Acarane Pak Bagong iki lho. Mobil AB 8043 FC harap diwalik. Arep dienggo liwat mobil liyane, maksudnya diwalik iki digeser. Digeser parkire. AB 8043 FC. Oh iya, Kulon Progo iki. FC ya. Kulon Progo iki. KFC C. Iya. CFC Cakraningrat Fans Club. Ya Pak ya. Ya. Nganglang jagat nyangking bokor kencanane he. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 1
kabeh
Jawa isih jalan ya Gong. Iki mau ya di WA karo PWKS Jabodetabek ya nyuwun ulang tahun neng kono. Wah, melarat iki. Nek ulang tahun ngene ora bayaran. Piye? Nek ulang tahun ngene ora bayaran. Ora. Ora to? Ora. Waduh. Tak kira bayaran. Rumangsamu bengi iki piye, Pak? Heeh. Wah, wis kowe iki Salah. mau ngaruh golek duit wae. Berarti ini piye? Sesuk aku njaluk kowe ya, Pak. Beres. Aku ki pengarep tanggung jawab. 5.000 wae wis. 5.000. Isine 5.000. Kok isine 5.000? Sandang kelawan pangan ya iku Wanda munggah dhuwur iki nek ana kewan arep mlebu klambiku kuwi disingkirke malah jagongan. Ya iki akeh kewane ya, Pak. Ketoke akeh boconge barang. Pocong. Mau ana sing nabrak pocong kae sing demung nabrak pocong jarene. Kuwi mung sasmita. Sasmita apa kuwi artine? Sing demung kon ngati-ati. Emang artinya apa? Artinya takon Roma Irama kono to. Wis judak. Ya. Wong melek benar rimo ya monggo lali janjine ya.
Bagong. Terima kasih Ya, Elisa. sama-sama. Ya, wah. Slendro. Ya. Langsung songo ya, Tru. Ya.